Masya Allah. Iya ya pen. Anak putune Mbah Buyut Gorda. Kompak-kompak. Tinggal pasukan tempur Wiramandala ya sendur. Ibu Eri juga, Ibu Eri juga, Ibu Eri juga, Ibu Eri juga, Ibu Eri juga. Oh iya, lamun biru mah. Sekian mah. Akeh sedulur ya. Wis lirene wis rada suwe. Sekian mah ayo lanjutakan perjalanan Mekah mengalas purwa. Tapi melakune ajak limbian baik. Nyai Endang Kenanga delengan kah. Sandakan macan ucule kok ipen karo Sairo ngenteni ning witan sing gede ditinggal ya Nyai. Aja numpak macan lucu. Tinggal kari Yayu. Bocah kapriwen maning ya. Satria Laras beca. Yo. Sinjang tiru eling-eling mangkan eling eling mumpung ning dunya mumpung ning dunya cirine kegawang janji aya kita sampunan sareng kanggo cilek gedhe sing duwe buyut Gorda dhewe Pangeran Raka Bumi Langit sing irengake calon panitia buyut Pati Marasur ayahe deno pundae deno gede acara sing irengake bondan ibu pujarukan becik pasti wong bener pasti diri wanci bangsa diri diri lama diri nenek dalam janji dede rizki sing duwe balong adem papai rizki sing duwe arene mama ya mona bapak wasti kasih ibu panitita bapak tama acara dulu mungkin pasti mama bani sing ngatur dewe botol gula pribadi ora lali sulawase buati panitia buyut Gorda salah sutralir Parenda wong manis sidang wong denok mah wong denok katon mata wong denok mah katon mata bapak sing nyata duwe balung adem nok indah ngaturaken nok indah sengaman Singapura nok indah ngaturaken matur kesun nok indah sengaman Taiwan ngaturaken matur kesun nok indah ngaturaken matur kesun singananing Taiwan dewe nok indah aduh Mimi Aulia Mimi Aulia sayur jati barang ayah ayo mama putu sareng bunda wahid sing duwe ketoprak super lekoh jaya laksana dewe papa
muning tengah wengi gerimis sing ora mari-mari lap kelingan aku ning badan isuk kadang jadi susah badan jadi susah badan siji susah hati dilali-lali bibisa dilipur ora kelipur aya denok bunda denok sapu lali selawase Juwita Dalam Kang Mas. Singgaran urip di dalam Rajapat. Ya, senajan kita wong loro sing lagi dilakoni, aratine bangun rumah tangga wis lawas jamane kelawan kakang Raden Jaka. Sing arane susah seneng dilakoni bebarengan. Tentunya awakmu ngrasakaken pahit uripe rumah tangga kelawan kakang. Ya, baru dewek Juwita. Kakang wong apa sih? Hanya sekedar artine wong peburu. Saben dina beli lepas kelawan usahane tani menggawe musiman. Tentune ana sing ngongkon kakang ning kebonan ya kakang ki mangkat. Lamun laka sing ngongkon ya kakang ki nganggur. Kang Mas, No. wis pirang balen Juwita ki ngomong ning sampean. Ngawit pel rumah tangga lawan sampean. Juwita ku beli mandang sampean sapa. Senajan sampean wong beli duwe, Juwita ku tulus nemeni sampean. Segala hal sing ana ning rumah tangga wis tak pikiraken sing mau-mau nega Kang Mas. Senajan jarang basane ki urip malarat keciprat gendong pejaratan ora dadi masalah. Nerima Juwita ki Kang Mas. Bapak data serang mamane saya kedik bos gerabak Papa Yudika sampulali serang bapak tas saya kedik Bapak Rasman bos lele serang mamane sana urai kedik Bapak RT Armin saking buyut gorda dewek mime suniri mime nurul sampo animi Mulane penghasilannya sampean oleh pira bae tak terima. Apa pernah Juwita ku nyewot-nyewot soal ekonomi? Apakah nyewot-nyewot soal ning kekurangan? Pliso katora Juwita ku. Toli nega lagi anggur-angguran yang apa sampean ke? Anung-anung maning-maning ngomong kang kaya mengkonon. Maning-maning ngomongnya kaya mengkonon. Apa kurang percaya ning Juwita? Semene Juwita nrimane. Kurang apa maning si Kang Mas Jaka? Iya monone mah. Coban priben pemikirane kakang Kiai. Sing arane wong rumah tangga enak-enak dilakoni bebarengan. Apa maning sing dadi garwa? Apakah wis dadi garwa tentune wis ngarani.
pakagarwa si garaning nyawa Bener. Brude Juwita enake kakang tentu enake awakmu Iya. blenake kakang tentu nih blenake ning awakmu Bener Kakang Mas. kadangkala kakang ki sebenere ki ilok kesibe ning tangga batu deleng ya mangan enak nyandang bagus apa maning nafkah ning lahir tentu nih wis kecukupan tapi berimbal balik kelawan uripan yang kakang jareka wong seneng ora kurang pengalam wong sengit ora kurang penganggit enak sing nyawang tentu nih enak sing ngakoni kakang ki sebenere ngrasakaken izin sebagai artine sinandinganing Juwita ora bisa nyukupi kelawan nafkah batin apa maning nafkah ning lahir Ibu Wati panitia buyut gorda sareng nuk indah kedik nuk indah ngaturaken matur kesuwun dihormati nuk indah sing ananing Taiwan dewek sareng Bapak Yusuf sing duwe balung adem dewek Mimi Aulia sayur jati barang sareng ayah ayoy kedik Mama Puput Bunda Wahid sing duwe ketoprak super leko jaya laksana sing nyakseni Kang Mas. Nun Keniatan Juwita rumah tangga iku dudu bae kanggo ngulati harta tapi tujuan kang utama yaiku kanggo ibadah apa mulane senajana urip kekurangan karo sampean Juwita ku ora tak pikiri sing diidam-idamkan sing paling penting ning sejeroning rumah tangga iwal kesetiaan Kang Mas. apa beli geduhu mengkone Juwita Ya selama kian kan durung pernah sing arane sampean gawe lelara kian sing gawe Juwita bahagia sing penting sampeane setia senajana kakurangan Juwita nerima lahir kelawan batin sing arane rejeki makang Mas artine bisa diluru bebarengan kan ana wong rumah tangga digawani harta kelawan benda pas rumah tangga entok bu ana bae dedalane tapi senajana rumah tangga mulai sing awit nol bebarengan bakal wis disenengin ning dunia bakalan sugih mangsa wurunga Kang Mas. bener anu nih maju emane wong seduluran tega ning waras ora tega ning larane aya deno sareng bunda deno ke gede bunda neni dwi putih haruka minangka nengen singa segeni duh
Cai sok raku ka api aja deno teka keba mundi Bunda deno tigigirna manik lenggi kesut ari mundi Bunda deno tiharapna oke senajan prayan urip sing awit ngalami masa-masa sulit, tapi sebenarnya kakang dirasakan blen ya muru dewek urip ning sejroning alas jati perekonomian lagi kesempit kakang ki aratine sedina loro iki butek kanggo tuku pangan sedina apa waktu beli rasa kakang ya priwen maning sih Kang Mas. Waktu-waktu kian mah cukup mangan jajan begawis bersyukur. apa maning kakang kinumpang aratine kelawan ramamu ya isin beli masa iya wong lanang beli menggawe beli mola apakah pantes jadi omongane ramah mengkoni Kan sampean ubela bantu ning Rama. Apa sing dadi alasan sampean isin? Kecuali sampean iku mangan turu, ya pantes duweni rasa wirangga. Bapane Rizki sing duwe Arema matur kesuwun. Toliga sidaki wis bedak durung Beras kukari segenggam Kang Mas. Rama kining sawah ki ngenteni Ya apa kaya konon ya paling bisa nem bubur. Lamun di betak diliwet mah ada beli cukup. anak-anak bahaya cuy. Bapane Rizki sing duwe Arema dewe aja lali. Bapane Tasa matur kesuwun. Watine Rama ki bakal yang sewot deleng jaka karo Juwita ning omah beli mikiri sing dadi wong tua beli ngirim beli apa sedangkan Rama ki wonge pogalan cu Ya priwe maning sih Kang Mas. anak-anak bahaya cu Bapane Yudika ngaturaken matur kesuwun sing duwe ngatur. Mamae Natasha Bapak Yudika matur kesuwun. Hayu hayuran Mama Natasha beaca jadi tunangan moal bibir pami akan bade naksir komo lamun kasoro kuneon Bapak Yudika Bapak Natasha Cahayana nyoy nyoy
Sing mau kulaku keder pengen masakku. Arep apa sing dimasak? Beras kari segenggam, duit beli duwe. Luru utanganku sekian mamas, langkah sing percaya. Ari segaking masyana beli. Segaking wis kanggo umpan bebek. Toli sira ke duwe rabi ki sengket temen ya. Loh, aku mulai sampean mah bakatak alam-alam ngawiti jaluk tukaran baka kayak kene. Ya maksudnya kah kayak tangga batur memangkatan memiyangan beli ora. Oh jadi sampeannya pengen kulaku menggawe konon. Yang bombola apa ya karuan ya. Kawin ki karo sira ki rebutan dikit karo Rudi ki. Rudi makana batur. Batur apaan nih? Oh cemburu bae, tukang cemburu. Mulane gak pegel kadang-kadang mah. Wis karuan tak terima apa anane, bakal tukaran bae kenang cemburu. Pegel. Ngajak memiyangan mendi ta mendi. Mas, baka wong memiyangan mana apa? Bukan belum. Baka wong memiyangan mana ning taniwan ning gobagabik kudu sekolah dhuwur. Sekolah dhuwur? Iya barang kula sekolah bae beli tutu, arep kerja apa? Ya Punten. Mangga. Ya kan? Tanggaku emang bakal lagi tukaran teka. Jika kau enak-enak asi-asian baik. Asia-asia beli katon pasang emak. Semene bengkerangan. Orang ini kan apa diutang yarnen ku? Kok aja nagi dikit. Aja naga Iki lagi urusan gini. Sira rasa beli utang yarnenku. Ayam po, yung ana yarnen, ana mingguan, ana bulan. Siapa sih ngutang siapa? Iku wong wadone Dika. Wadone tidak. Iya. Ya, Anu Rudi dek mah. kabur aku dadak mangan. Demek ki demek. Iya. Aduh, ngomong apa? Demek. Apa maning kana? Barang Dika aku kliwat sebulan kini. Oh. Toli boroknya apa? Angga diraken ki. Aja diluwi-luwihi. Ada utang tinggal punjulane bae Rudiku. Sampai sawah usarapan tandur Yang man. kok bunga mah gampang. Kita nek mekare durung diwalik. Wis tenang bae sampean aja nyewot. Kok kulane pengen belajar menggawe kaning mama Nadia papa Nadia buka kuli bebasu bu apa? Sira ki pengen sugi beli. Ya pengen, siapa sih pengen sugi tapi kan kenyataannya memang sampean durung bisa makaya. Ya iya. Enak Primen. mau umai didol be. Wong kader Amber kita neng gawa-gawan iki. ada rumah ning tewe arep didol. Ngecilak kaudana tekan Rudi. kene oli gawe. Wis aja ngarep-ngarep omahku kader tanah tewe. Masa payuan didol. Tanah PU kuno. Tanah PU. Sing laka surat-surat dek. Ya iya wis laka kabeh. Sumpama uma didol kita laki rapi ki wong tua ki mendi. Dia aja khawatir. iya. Ini kuburan bagus-bagus Uma. Ya. Wis Iya, gayo. bener jare sampean. Iya nemah demen beli kelakon ya. Demen Ulane beli mah. kelakon. Ulane mah nganggepe batur ning Rudiku. Ngajak kamang gawe mendi ta mendi orang Pantesan baiknya aja butuh duit nya beli weru ditagi. anak karepe rupane ki. Ya iya. Raja krep kandang ayam. Sirene beli ngarep ki doyan rupane Rudi ki. Iya, mong Arudi mah ake rabine. Wis gajuk. Jonganan kita wis sedia sawah, wis sedia mobil, karin nongkoni. Kanggo sapa? Ya lamunan kelakon karo kita karin nongkoni. Mah beli gelem. Mong kok mati ngadeg. Ngajak belajar jejaluk ke orang. Kulan aku nyadong. Ya beli jejaluk di tangga batu maksudnya kuju. Laki di ngerten-ngerteni malah kongkon rabine ngemis. Kegila-gila sampeanku ya Mas. Jari ning gorda gila-gila rame-rame. Bocah itu. Yuh, untung baik. Yo. Coba anak rame-rame apa sih nih ngarepku Kang Mas? Oh iya. Unjungan Buyut Gordan. Kok? Sing lagi rame ki. Ya biru bukan bayar wong kabeh. belas nih rumah tanggane kita wong loro. Ya jajal kulane. Kang, berhubungan anak rame-rame. Iya. Tak paisaran ke. Apa ku Kang?